saka pangestumu aku becik Kang. Wah, Kakang dhewe piye? Wah iya. Kakang Sambodo. Iya Di. Adi Samboyo. Eneng opo Kang? Eneng opo sampean kok ngundang aku kadingaren Kang? Ini lho Di. Adi Samboyo. Awake dhewe iki ngabdi ana ngarsane Kakang Singobarong ki lak ya wis suwi. Lah iya. Ning aku iki krasa ya, Dik. Krasa apa, Kang? Awake dhewe ngabdi ana ngarsane Kakang Singobarong ki kok kaya awake dhewe iki dadi babune utawa dadi budake ngono. Lah iya lek jeneng awake dhewe iki ya saya aku dhewe ya ngrasakne kaya ngono kuwi. Ha iya mula awake dhewe kok apa selawase bakal dadi kesete Kakang Singobarong. Singobarong. Lah iki kok ahli karo jenenge Kakang Singobarong lah iya. Terus kersamu piye, Kang? Karepmu kudu kepiye? Ngene Di. Aku duwe penemu utawa ide. Wah, ide barang. Penemumu apa, Kang? Yen to awake dhewe bakal ngene ora bakal maju dhewe. Ora bakal mulya awake dhewe. Lah karepmu ngene umpama saiki ing alas kene iki lak ana loro sing dadi jagoning Kakang Singobarong karo Kakang Sardula Seta. Kakang Sardula Seta. Sardula Seta Kakang Udu to, Udu lek Sardula Seta. Lah sapa? Kakang Gembong utawa Kakang Sardula Gembong. Oh iya. Lali aku. Karmu ngene. Wong loro kuwi didu. Lah, didu piye? Didu kumpu. Kakang Singobarong karo Kakang Sardula didu. Terus banjur yang didu mengko Kakang Sardula diokok obong-obongi, Kakang Singobarong aku sing bakal ngobong-obongi. Oh ngono pamrihmu. Yen to sak lorone mati awake dhewe bakal urip kepenak. Merdeka uripe dhewe. Oh ngono Kang. Iya. Ya. Yen ngono aku manut saiki sowan-sowangan. Ya. Aku tak nemoni Kakang Singobarong, kowe nemoni Kakang Sardula. Yo. Sing ayo Kang yo. Ya. Hei. Langsung banget yo. Sambodo. Kakang Singobarong piye? Aku kadingaren kowe tekan kene. Wis oleh pangan apa piye kanggo musik Kakang Singobarong. Aku bakal pawarta ya, Kang. Piye? Aku untuk pawarta saka kewan-kewan liyane. Yen to Kakang Sardula bakal njungkeng palungguhamu Kang. Iya. Sardula bakal njungkeng palungguhaku dadi rajaning alas Jepang tenar kene. Iya Kang. Wah. Kuwi tenan apa ora? Tenan Kang. Aku ki apa goro karo kowe, aku ora wani goro karo kowe Kang. Weh, lah tutu karepe dhewe Sardula. Yo, yen ngono aja kesuwen. Ayo tun aku. Tak labrake bathoke Sardula.
Sambaya. Iya Kakang Sardula. Wah, kowe lah kok tekan ngalas kene iki ana ngopo? Lah kok kowe tekan papan duluku erek opo Sambaya. Lah, Kakang Sardula ketiwasan Kakang. Aku arep omong ya Kang, ning rungokno, ning jawunge aku njaluk ngapura yen ora hati-hatimu. Ayo piye? Gendang ngomong ora dadak kesuwen. Ngene Kang, sejatine aku ki ora seneng karo Kakang Singobarong. Lho. Kok iso? Kowe iki lak yo andane Kakang Singobarong. Iya, najan to aku iki andane Kakang Singobarong ning aku iki sejatine gething karo Kakang Singobarong. Sababe opo? Kakang Singobarong kuwi terus tumindak ora becik marang para kanca-kanca kewan-kewan liyane ngono Kakang. Kang, sejatine aku ki serujuk jurung apa sing dadianku kowe kuwi sing kedahe kudune dadi ratu tuwa dadi rajane ngono ing Gebang Tinatar kene Kang. Kowe ora ngawur, kowe aja upek-upek banyu kang wis bening kowe. Kowe aja adu-adu aku karo Kakang Singobarong. Ora tenan. Ora aku ora adu-adu ning tenan Kang. Upama kowe dadi rajane ing alas Gebang Tinatar aku sarujuk Kang. Ngono. Iya Kang awit apa? Ya kabeh kuwi kanggo kanca-kanca kewan kabeh kuwi mau lho asline iki ngono. Iya. Ora usah kakean pikir Kang. Ayo saiki nemono ki Kakang Singobarong yen perlu disernake Kang supayane Kakang Sardula bisa dadi rajane ngalas Gebang Tinatar. Wis ngono. Iya Kang. Aku serujuk malah aku wis njaluk pasarujuaning kanca-kanca kewan ing alas Gebang Tinatar kene. Kabeh padha sarujuk nyangkuyung yen to Kakang Sardula sing bakal dadi rajaning kewan ngono ing Gebang Tinatar kene. Ngono. Iya, wis Kakang aja blak suwe. Ayo tak dereke, tak tunke lakumu Kang. Yen ngono ayo aja kelakon, aja kesuwen. Ayo ditukokno kedhi papan dulunge Kakang Singobarong ora gelem mundur. Gruak-gruak Kakang Singobarong. Ayo Kang tak derek Kang. Lah kok kowe keri nyuk-nyuk. Ayo Cil. Wow. Wih, lah kok ana gajah barang melu teko kene. Iya Cil. Aku wau liwat lah kok kene kene. Wah, iya, Cak. San karo kowe munyuk. Padha becik ya kowe gajah karo munyuk. Iya. Iya Cil. Saka pendongamu aku becik suaras. Iya, syukur yen kabeh kanca-kancaku ki do waras kuwi matur ya puji syukur marang asane Gusti. Enek kuwi ganti apa enek piye kowe kok nuju ning papan dulungku kene? Ngene Jil, kowe iki apa ora ngerti? Apa ora ngerti kabar sing sumebar ana ing Gebang Tinatar? Lah ya Jil kowe iki ngerti ora to Jil? Kabar apa? Ya sepurane aku ki pirang-pirang dina iki ora ana ing Gebang Tinatar sebab aku ki ya oke sing butuhke keahlianku ngono lho. Kecopo piye? Wis ngono kuwi lah, gajah kowe aja. Eneng apa to? Eneng apa? Wah, iki geger jar aku krungu.
Iki gegerene lho, Cel. Kowe aku apa kowe jangan sing ngomong kowe wae. Ya, aku ya. Ya. Iki ngene lho. Gebang Tinatar iki lagi geger aku krungu. Yen to Kakang Sardula karo Kakang Sima Barong iki lagi rebut panguwasa. Walah ngono ya. Waduh, waduh. Mula iki dari geger iki Gebang Tinatar lagi tegang-tegange iki. Waduh lah iya. Lah kok kaya ngono? Ha iya, aku dhewe ora ngerti, Jel. Bingung aku iki ngrasake iki. Sing tak nut sapa? Aku ya cedhek karo Kakang Sima Barong, aku ya cedhek karo Kakang Sardula. Yen aku kon mihak siji lan sijine aku ora iso ngono. Lah iya ya sak repotan. Kowe aku iki gajah. Wah, lah aku dis no comment, Jel. Kowe iki. Lho. Sik. Kok kowe krungu ora? Krungu piye? Kae lho. Kok akeh swara pating gleru. Lho manuk-manuk padha mabur. Kabure ora karo-karuan. Kono-kono kel. Coba yuk. Kel lho kok. Lho. Yen ora kleru Kakang Sima Barong karo Kakang Sardula cegah ki gelut. Ngono. Heeh. Ayo ditututi. Ayo parani. Ayo parani. Ayo, gajah. Ayo. Sardula, apa Kakang Sima Barong? Apa bener pawarta sing tak krungu? Yen kowe bakal jongkeng kalunggu aku dadi dadi rajane Gebang Tinatar. Yo. Iki awit saka paserujuaning para kanca-kanca dewan yen ora seneng karo kowe sing dadi rajane ora Gebang Tinatar. Sapa kowe wis digething karo sakabehing kewan ana Gebang karo walah kudu karepku dhewe kowe. Kudu karepku dhewe kowe. Nek Kakang yen kowe kena tak pringkake yen kowe awakmu ayo muduna Kakang Sima Barong sing dadi ratu ana ing Gebang Tinatar aku Sardula Gimbong. Wah, kowe bisa dadi rajane Gebang Tinatar yen ta wis gumlundung sirahe Sima Barong. Wah, dina iki kowe apa Kakang Sambaya Sambada? Ayo awake dhewe aja delik. Adi Kakang. Sukses to? Iya Kakang. Deleng kan? Kakang Sima Barong karo Kakang Sardula gelut kengko mesti sakyuk. Sabab Kakang Sardula karo Sima Barong padha kuwate. Yen wis ya dadi pangane dhewe to. Kowe iki kok goblok lho. Iki pirang tau dadi asu kok goblok ora jamak-jamak. Wah, ngono ya Kang. Yen wis do mati awake dhewe pesta ora ngono. Iki ngono. Yen wis ora sing dadi ratu, ora sing dadi raja. Aku lan kowe iso nguasani Gebang Tinatar ngono. Sing rantai makanan di atas cuma kita berdua. Bangsane ngasu acak bakal dadi raja ning
ana ing gebang tar ngene iki. Ngono, mudeng ora kowe? Oh. Ya, Kang. Delok ae. Kae, gelut. Wah. Kakang Singo bareng karo Kakang Sardula gelut lho, gruwak-gruwakan do cakal-cakalan do cokot-cokot. Lah, tenan. Do mutar. Ayo parani. Mutar. Yo parani. Pesta. Aduh. Kakang sambut piye Ji? Aduh aku wetengku lara Kang. Wetengku lara. Aduh wetengku ya lara Kang. Wetengku lara. Aduh mati aku. Mati. Dalan lah kok iki katange Sambada karo Sambaya iki. Apa iki? Lho. Oh, iya. Mudeng aku. Wis jebul lelakon sing ana gebang timantar antaraning tarunge. Gesae utawa Kakang Singo bareng karo Kakang Sardula ki jebul saka pengojo-ojoke andane Kakang Singo bareng dhewe iki sih Sambada karo Sambaya. Lah pamriye yen to Kakang Sambada karo Kakang Singo bareng karo Kakang Sardula gelut wis mati sampyo gebang tinatar kumplang sing bakal dadi ratune ya si Sambada iki. Lah jebul malah lho. Oh iya matine wong asu loro iki mau merga mangan batange Kakang Singo bareng karo Kakang Sardula kuwi mau dadi lan patine merga kemlekaren utawa ya ngene iki lho lele wong dadi wong sing serakah dadi wong sing kemaruk ki ya ngono kuwi ora-orae apa-apa yen keladuk ki ora becik umbuh kuwi kanggo sapa wae wong yen kok keladuk ki ora becik do mati sak kloron malah do ora itu apa-apa do ora apa-apa mula ya wis yo kanggo kaca pengilonku lan para kanca-kancaku sing ana gebang tinatar kene ya wis piye lelakone si Sambada karo Sambaya ki kudu kaya ngene ya wis tak ya wis tak nuruske laku sadurunge aku nuruske laku tak ngucapke pandonga panjurung dumateng ngarsanipun ingkang nyipta Ringgit Kancil nggih panjenengan iki almarhum Ki Lejar Subrata muga-muga pinaringa kasuwargan jati lan sedaya kru ingkang saged dumadosipun pagelaran Ringgit Kancil dalu menika kula suwun seger waras bagas waras lancar rezekine ya wis lah tak neruske laku yang ngono ya ses masa bodoh